Alhamdulillah Mas Eko. Dengan naiknya saya kali Mas Kula Jok Luduk selalu dipun paringi lagu-lagu saya yang terbaru. Hebat. Nika Gundeli Tresno Pak. Gundeli Tresno. Alhamdulillah sebentar lagi akan rilis dibawa Ningen Salindri. Gundeli Tresno. Nggih, leresipun ngoten. Wah. Matur sembah nuwun Mas Eko. Nggih, Mas. Rono ing bincang sanes wedal saged makem pasesarengan dipun lajengaken anggenipun wayangan. Loh, bar nembang terus ngopo? Bar nembang terus kula kali kanca-kanca jagongan. Alhamdulillah Mas, mujudaken syukur dalu menika saben-saben gelar syukuran gelar wayang dalu niki insyaallah Bu Kaji dipun paringi amanah ingkang sae. Dipun tampi sedaya ngamal jariahipun insyaallah dadosa kaji kang makbrul saged bermanfaat kagem sedayanipun. Sudah 81 kali lho Mas. Kula pas Mas Eko. Pripun? Angka 81 itu yang luar biasa. Rentetanipun mulai dari yang ke-81 sampai ke hari penyelenggaraan malam hari ini sampai wonten dumawahipun nun pangapunten Mas. Nggih. Sak tanggale ya melu padha apike. Mosok to Mas? Lho nggih. Lah wayangan ping 81. 81 nika angkane pinten? 8 kali 1. Yen dijumlah 9. kula siaripun nalika wonten Wali Songo rumiyin ingkang dipun siaraken wonten Sunan Kalijaga, medianya nggih media wayang. Kula Songo tiba wali Mas. Wali Songo. Nggih. Lajeng tiba tanggal pinten? Tanggal 14. Angkane pinten? 1 karo 4. Jumlahe 5. 5 niku pagurane negara. Pancasila. Rukun Islam. Wah, niku tiba wonten ing dintenipun Rebo Pon. Rebo 7 Pon 7 jumlahe nggih 14 dijumlah. 5 ya tiba rukun Islam. Iya. Syahadat, salat, zakat, poso, mudah haji. Loh, bagi yang mampu Mas. Kula rentetanipun sae wiwit kegiatan wayangan ke-81, wiwit nganti tanggal 14 tibane pasaran Rebo Pon. Niki sinergi Mas. Iya. Ngoten lho. Sampeyan kok yo ngenaken itu kok mriku nggih. Loh, kok niku kudu. Lho, pripun to? Omongane uri tangga wis ngelem wis. Ya aja ngono kok Mas. Apa-apa niku yo disesuaikan. Wong iki ya sinau belajar sing rawuh ki ya ana sing sepuh-sepuh tur ngerti babakan ngeten iki. Berkejawen ki ya paham. Saya Mas Bri iki. Saiki lek Mas Bri iki wis ngeten iki. Pas-pas nih. Lah sampean piye Jajal? Kok dipasti lek wong pas kok. Lha iki kegiatan sing ke-81 lak tiba saka pas. Lho, Tiba wali. Siare Kanjeng Sunan Kalijaga rumiyin mediane nggih Wali wayang. Songo. Nah, ya ora. Ya. Tiba songo. Tibane tanggal. Tanggal ya 14. 14 jumlahe 5. 5 ya Rukun tiba Islam. rukun Islam. Pas. Dinane Rebo Pon ya pas 14. Iya. Lah yo tiba negara ki duwe 5 Pancasila. Iya. Haji ki piyane blobo kok ngerti. Ngono kuwi. Tangga wis ngelem blobo. Lho, Lho, haji ki piyane dono driyah saksa ya ora iman. Jajal lah ditangkap ngrasani medhit ya. ya ora kok. Sampeyan ki kali kula sak grup lho. Mbok yo paling tidak ki. Ya tapi ya sing ngomongi ya sing enek realitane. Lho ini munggo kok Mas. Iya tapi ya. Ngene lho Mas Benik. Dabo. Lah sampean ngomong kurang realita, kurang nyata. Saiki sing luwih nyata apa Jajal? Bengi iki ditangkap kali Bu Haji, wong lemu kemayu. Lah iya ta. Wedaan bluk kesuwen. Kowe lambemu mesti ngene iki kok. Ora nyenengke sing kagungan Loh. kok. Kenjenengan lho omongan yo kasunyatane ngono. Arep kok kasunyatan wong wedok kuwi dituntut berhias. Wong wedok nek gelem dandan kuwi padha karo ibadah. Ngono lho. Saya nek kowe duwe bojo kok mulai saka nyambut gawe wayangan ning dalem bojomu nyambut ning arep lawan kok gelem saling tangan dikecup. Waduh, duh. Ganjarane gede. Kuwi padha karo ngecup Hajar Aswad. Hajar Aswad. Ora aja dakmu. Ya ora kowe. Lho iki ra mudeng Pak, sinau. Kula tole sinau sing apik. Kowe dasmu iki Mas kok lare-lare. Aku iki Mas kok lare-lare. Gatok kowe. Kowe kuwi nyeluk asistenku lare-lare. Ora lho Mas. Sing diarani sepuh ki kadang kono dudu
umur. Iki niki dene ngerti Sing sepuh iki mergo jiwane. tuwa iki Mas kaya aja nyawang kok tuwa karo nom. Biasane tuwa ning pikirane ora temu. Ning biasane nom pikirane iso temu. Kene iki awakmu bocah. Bocahe rada tuwa. Ning iso pikiranmu kaya bocah nom. Aku ketoke luwih nom saka sampean. Ning pikiranku luwih tuwa saka sampean. Beda rupa nggawa rega. Dadi sing diceruli dudu sampean. Ning ngilmune kalah kowe. Ngono lho. Mas ya kok blakonmu tak gawe padha, klambimu ya tak gawe padha, jarekmu ya tak gawe padha. Ning nggon ukiran perkara pemikiran kuwi beda. Muden? Nah, ngono. Loh, kok guyu to, Mas? Pemikiranmu ngono lho, cekek aku. Wah, Apa wis kok jajaki? Kok cetek jajak? Loh, ya lah. Wis bingung. Agar sira dihubung laler iki. Wis kowe batang to iki. Batang matamu. Ya, iki lho wong tuwa iki. lah sampean iki lho teko-teko ngrokke bujajah. Wonge nemu. Nggih. Iya. Nun sewu, Pak. Piye? Pambimu kok pantes ta bengi iki ya. Apik. Apik gudulmu. Cumlorot. Mosok tanggapan 15 juta trimo mbok iki klambi spray. Cumlorot. Kuning ketok biar ngono bengi iki. Anu SpongeBob ya. Nggih. Minion. Betar ora di TV. Padahal kuwi wis kuning kan SpongeBob ngono. Minion. Milion. Minion. Milion. Ya lah kopon. Iya, sing marai iki lak pamun. Unggah-ungguh tata krama tatlusilaning manungsa iki ditata. Aja terus sampean semena-mena karo Mas Eko. Uripmu gumantung saka Mas Eko ditanggap. Ora iso. Kok gumantung saka Mas Eko piye? Gumantung saka sing nanggap. Kan ya Pak Eko ora sing nanggap kabeh merongos, Mas. Iya, malah kaya bengi iki. Nah, kaya begini. Petunge dhewe-dhewe. Kowe dhewe-dhewe bakal ora nyambut gawe awake dhewe ora nyambut gawe bosok ning omah. Ayo, nek kaya Bu Haji gampang, sik duwe jagung, sik duwe pali iso adol-adol. Ayo tebu sik duwe. Adol apa kowe? Kok kowe ora adol apa-apa? Hei, kayak terus sepeda listrik. Sayu ya. Loro ditol siji. Kaya ro. Tak duwe-duwe yo ro. Kene Kene lho kok. Piye, piye. Mas Uduk. Rasa ngomong aku. Amos ngomong oke sing gendi kok aku ngomong. Sebabe apa bengi Pangapunten. Piye, Mas? Kula niku nek arep ngomong nek boten kalih dulur jeneng mboten penak. Nggih, Mas. Pertemuan sing apik iki dulur semulur akun insyaallah bakal uripe Nomor makmur. ngenten kuwi sama ndasi kurang karo Mas Kudu. Kut audien utawa penonton iki kritik karo Kudu lho gegerane kuwi aku. Dadi adi kuwi kudu gelem Ngalah. ngalah, seleh, Heeh. milih. Sing luwih sepuh ben dhisik. Nggih, Aja aja kula dhewe nggih ngoten lho, Mas. Kula dhewe niki lek Mas Kudu karo ngomong. Arep ngomong gimana? Anu ngajeni. Aja rumangsa pinter ning rumangsa ora iso. Iya. Kok nek rumangsa ora iso insyaallah iso sinau pinter. Ngomongnya ngono kan Mas Kudu ben ngomong dhisik. Nggih, nggih. Awake dhewe ngomongke apa sing dadi omongane. Nggih. Ngono lho. Kuwi Mas Kudu wis bar lek ngomong, kuwi lagi awake dhewe nyaut Nggih, Mas. perkembangan Nggih, nggih. ngono lho. Jadi memberi kesempatan kali Mas Kudu. Nggih, Mas. Dan apa sing diutarake tentang suro. Nah, ngono lho, sing perlu kuwi Mas. Jadi suro iki munggah keris. Bangsa ngono-ngono niku, nggih to. Sejatos Ya. Sakral ya, Mas. Sakral. Ya mau ngira ndak. dalu ngomong oleh. Tak jetok Sing sama nomornya bagus sepuan to. Lho iya lho. Lah iya monggo. Ngono, Pak. Iya, sing diomong niki apa ae umpamane. Sik kok. Cukup merungsung. Wah. Kalem. Ngomong sing hati-hati lho. Dan melu kowe. Banyol. Wong padha dagelane ngomong ora entuk iki kepiye. Banyol ki banyol tapi didelok sapa sing golek. Wah. Kok mudhe ya kowe kumpul iki. Nek iso iki nyenengke wong piye cara. Wah, iya.
Bu Haji Siti menika. Hajah. Bu Hajah. Nah, iki lho. Lah kaku haji ya. Iki aja. Aku kelingan jenengan tak dongane tamu haji. Nek wis munggah haji terus mbok ganti jenenge. Pak Haji Sokeh. Apa kuwi? Mergo iso munggah haji sokongane wong akeh. Lah Bu Hajah, Bu Hajah Siti, kuwi dan asmane ditambahi Bu Hajah Siti Basri. Apa kuwi? Mergo iso munggah haji duwe saka nebasi pari. Oh, Basri nebasi Basri. Masa wis Lah nebas tebu. Tebu tebu. Yo. Loh, diganti Pak. Hajine bukan mergo saka hasil tebu mangane. Sapa jenenge asmane? Bu Siti. Bu Siti ditambahi. Heeh. Bu Hajah Siti Buyu. Oh, Bu. Tebune payu. Oh. kok nggih buyu. Mau basri saiki. Buyu. Tebune payu. Iki ilmu tua. Ilmu tua. Kowe ro buyu pucet. Buyu pucet. Tebune payu. Oh iya. Kok diganggu Mas, kula rawan. Kaya sampean iki tak dongane Mas. Oleh nyambut gawe ngipun para seniman oleh. Ning aja lali sampean kudu nyelengi sampean cita-citamu ya kudu mulai haji. Alhamdulillah. Nek gaji jenenge ditambahi. Cinten Mas. Bapak Haji Jokritik Wetlan. Weh, lah kok ada job kritik kuit lan to, Pak? Mergo iso munggah haji duit saka dadi dadi. Alhamdulillah. Mas, matur nuwun. Masa ya kok cipok ngene. Kuit lan duit dadi dakulan jaya. Iki penting, Pak. Jadi jangan sampai kita melupakan histori kita, proses kita untuk menuju ke posisi itu. Oh iya iya. Ngono lho, Pak Eko. Nggih. Dadi kabeh iki kasep. Lho iya. Pandha papan ya. Iki lho, Pak. Napa mulai Bu Hajah Siti menika lho, Sir. Iki lek kula delok, Pak, iki ora wong gemen-gemen. Lho, kok sakit ngoten? Terok iki ora mung masang gerobak iki gantingan iki. Papat sing gane lho, papat kiblat iki diwe kresek siji-siji. Oh, ditatoni to, Mas? Oh, Jawa, Jawa ini Oh, Jawa. Sama jarang wong ngeten iki. Gonmu kae ya dicendeli kresek. Malah tak dari kota ibu bojoku ning kan. Ya, Masih kresek. Salah. kota yang garing dipepeni ngono. Anu, kotane bojone iki ukurane sudah itu. Loh, wah. Nyapa. Lah kok ora nek bojoku. Ora kok. Oh, Lah kowe ngomong sidak pitu. Dek ini pas blonjo karo garwane Mas Eki, Mas Eko. Lah, itu terus blonjo wong wedok padha wong wedoke lah. Garwane Pak Eko terus cerita. Kok sidak pitu kowe saiki ngono wis 98. Lah ora kaya gong suwun. Mongko normale iki 39, 40. Ya aku sudah itu. Tidak itu Big size. makanya niki dek wingi itu mlebu rumah sakit. Ngopo? Lah turu miring kejebak pendile bojone Mas. Kenceng kowe. Kenceng kowe. Iya. Masane nek bojoku kewer. Tek bojoku lho Pak kok. Duduk kuwi. Serius gue ta. Izin. Guyon iki kok guyon. Nggih. Tapi non saya wong Jawa aja sampe ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahe. Sing kudu ditanamkan niku Mas. Pusat badan sithik iki seru. Nyapa kok papat pilare antara terop iki diwehi kresek. Nggih. Iki sing darani wong iki kudu roh arah, Pak. Etan kulon lor kidul iki kudu ngerti. Tegese wetan lor kilon kidul. Etan iki saka bahasa Indonesia. Apa karo-karo. Bareng kulipan yang galblur sama kamu mitra gitu ya. Lor wetan kidul niku lho. Kakek kompo. Etan iki basa Indonesia apa? Timur. Timur ki ngeleke manusa kang urip ning alam donya. Ketularan kancamu kowe. Urip ning alam donya kudu ati-atine nek mun jaga umur. Oh iya. Tegese ngeten. Wong ki biyen ana sing darani alon-alon wonten kelakon, gremat-gremet wonten slamet, biak-biak wonten ketandang. Wah, kesuwen Mas kuwi. Kene mboten. Tapi sing penting sakniki nun sewu. Wong iki kudu ngati-ngati apa sing tumit, apa sing dilakoni awake dhewe, kuwi muga-muga bisa nyelametne awake dhewe lan sapadane. Teges Timur ki timur ki agate nek njaga umur. Iya ta, Pak? ana timur kuwi wetan. Iya. Kulon ki sing jenenge selatan, anu barat. Kulon ki barat, Pak. Barat menika saka tembung bare ning akhirat.
Pak Eko. Nggih. Wong nek wis sok ben tinimbalan dening Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, sok ben bali ning akhirat, sok ben tinimbalan iki tergantung utawa manut karo tumindake ben ning alam dunya kaya ngopo. Kulo nafsi dail kotul Mau mau. besok kabeh bakal tumakane pati. Ning sak elek-elek manusa sok ben bakal digani derajate dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 amin. Gusti Allah ora nyawang eleke, ning nyawang apike manusa. Dadi insyaallah kabeh iki sok ben sing mirsani ning iki kabeh bakal didumi bakso. Wah, aja ngrusak-rusak lagi lho, Pak. Iki wis kadung ngomong apik lho. Kok baksomu mbok toke iki. Iki wis kadung temu lho, Pak. Aku dene noto. Lah aku aduk ini sok ben lho bakal lho bakso iki lagi. Bakal didumi bakso ya bener, Mas. Sok ben menika kabeh sedaya ingkang mirsani ing dalem menika sok ben dados ahli swarga. Amin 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 amin. Selamat dunia selamat akhirat. Berarti yang timur ki hati-hati nang Timur berarti bali ning akhirat. Ana kulon sing diarani barat, ana lor sing diarani Utara. Utara tuh urip hanya sementara. Dadi wong urip iki hanya sementara. Palibasane wong urip iki mung 3 dina, Pak. Dek iki ora iso dibalik. Murah kok 3 dina iki lho. Palibasane Pak Kaiko. Dek iki ora iso dibaleni saiki dilakoni sesuk ade ora ngerti. Sapa ngerti? Nggih terus sewu. Saiki ade ndagel, nggih. Sesuk terus ade ora enek kan lho. ora ono. Kabeh tititahe Gusti. Zaman nom aku tuwek, urung mesti lek tuwek sik, sapa mesti sing nom sik. Ya ora? Urung mesti lek zaman nom aku tuwek, urung mesti lek sing tuwek dhisik. Sapa mesti tuwek dhisik. Sapa mesti ra mungkin to antane sampean karo aku sing dijikuk sampean budi sik kan lho ya. Kan lho Kok kancane. Kok kancane. sing dijikuk karo sing nanggap. Oh iya. Kita lagi urip hanya sementara. Jadi manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa sulamu datang. Dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa sulamu datang. Hidup dan mati. Loh, elok. Loh, ini penting. Berarti yang barat bali akhirat, timur hati-hati nang Joko Umur, sing pungkasan nggon kidul, sing diarani selatan. Selatan ki selakno anggonmu slametan. Slametan ki ora sirik, ora musyrik. Niki budayane wong Jawa. Tegese ing dalu menika ibu aja kene ning gelar wayang ing dalu menika iki slametan rupiah-rupiah kene wong akeh. Insyaallah sapa sing iso nyenengi wong akeh bakal disenengi marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi jenenge dono Dono rasa. rasa Pak Eko. Nyatane wiwit wis 81 kali panjenengane tambah rezeki, kuwi maringan Ben kesehatan. guru pro siji lho Pak Eko. Nggih. Apa meneh ya sugane apa iki? Bakso. Bakso mereka sama wong bakno bakti nih Bu Syahda Siti karo anak-anaknya karo tonggo tepalu insyaallah beliaunya itu selalu menanamkan jiwa persatuan dan kesatuan silaturahmi yang tinggi. Wong sing seneng silaturahmi bakal dicedhake rezeki. Amin amin. Sholat Pak. Sholat Bu Syahda Siti insyaallah ora bakal telat. Subuh duhur asar maghrib lan isya ora bakal ditinggal. Baksone gawe mie. Mie mereka mikir Pak. Oh iya. Tegese Bocah Siti mereka ora mikir awake dhewe, ning mikir karo wong liya. Beliau mempunyai prinsip, baksone teko nang iki berapa kali. Ora ganggu atau gidi. Sik, aja yo pasane panet. Tegese mikir wong liya Pak ora mikir awake dhewe. Lebih memikir kepentingan golongan daripada mementingkan kepentingan pribadi. Oke. Bakso wonten napa kemawon, Mas? Gubes mawa kubis. Gobes menika sama demung gotong royong Pak. Gune gotong Gotong royong. Bis menika sangubaran diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, diakhiri dengan alhamdulillahirabbil alamin. Punya lidah yang basah. Buat baca Al-Fatihah. Sekali keluar dari rumah, Insyaallah mulih asal rezeki ingkang berkah barokah. amin lho, Pak. Dicampuri kecap. Menika saka tembung menika keri Pak. Budaya ora bakal ditinggalke, budaya ora bakal dikerekne. Nek saben suruh mesti ninggali wayang, gelar wayang kuwi sing dadi hiburane. Cap menika saka tembung capelah cita-citamu setinggi langit. Muga-muga samubarang salah pada mangka sakmenembane anak-anake menjadi generasi bangsa yang berguna bagi nusa bangsa dan berbakti terhadap orang tua. Kuwi wontenipun bakso kecap ingkang sampun dipun sebut Mas Eko. Kasusul gobes sampun dipun wedhaken, lajeng wontenipun gobes dipun jangkepi nggih menika sledri. Sledri menika saka tembung insyaallah Banda Siti ora bakal selingkuh selinco ing tembung. Ora mencela-mencela Pak. Yen iya yen ora. Yen katakan Pak, yen batil katakan batil. Dri menika driji.
Dirijine Ibu Haja Siti ora digo maneka warna, digo atraksi terakhir bil ana inna kami di masjid man para Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kaya ngene bocah. Sing utama Mas, setelah semua racian sudah, sing kali dhewe bakso kuwi mesti enak pentol. Pentol, pen menika penting, Pak. Iya. Kagese penting sira kula menika penting. Tol. Tol. Ayo ora tol iki baca. Tol menika sebut tol. Lho Dek. Kowe iki kape ngono kuwi Iki lha kok bisi aku pamit sapa. Bang cakce. Penting. Tol menika toleransi, Pak. Dalam beragama. Toleransi dalam beragama berbineka tunggal ika itu yang perlu ditanamkan. Baca ora beda-beda. Beda-beda ini Wontenipun pentol lajeng segeripun kasusul yen kok duduh. duduh mereka sing apik ora usah dijelasin asal digutuk ning dasmu. Duduh menika encer, Pak. Oh iya. Ya. Duduh menika tekan wong duduwono. Dudono kowe ana pangerten marang wong sing ora ngerti. Tegese dadi manungsa kang urip ning alam donya, aja seneng nyawang wong susah, aja susah nyawang wong seneng. Cakepipun bakso, ampripun menika sedep, lajeng dipun paringi kecap, wontenipun duduk, wontenipun gobes wedingan pentol, menika kasusul kagem sedapipun sambel. Sambel kok untal ning matamu. Aku jakon. Kowe nawe ning kake kodhok. Sambel kok sak tembung sambutan. Iya, sambutan ibu ya. Sampun. Bel menika mun sewu. Bel menika hati-hati. Iki ulang ketiga, sakola iki hawa adem banget. Fisik kudu kuat, awake dhewe nek flu, bel menika metu umbel. Yo bayar. Mas, Mas iki nggih anu wektu Bocah oh, pripun? bocah Diatur tindak wong. nggih. Oke. Aku najake warna gono. Kok bocah iki wae lho. Ayo monggo Mas. Tanganku Ya bungangan. Monggo cobi Mas. dibaca. Monggo baca. Monggo Bu. Sampun kalis toro saking kampian. Sinaripun wajah sithik. Ing samangke kapapak pulipun pungkat. Tidak sak pecah jumaneng sukunut kedeping netro. Kapapak sang suga manggala jog litik. Pasingen sawet awis punganipun pungkat. Ibu niku yaine nasional Merdeka. Wah, nadare Mas. Lek jagunge panen apik regane arep nyawer geden. Lah iya jagonge payu lho, urung dirak. Ning uwit iki wis dinyang wong. Niki ngadeg tok sing nyang sapa? Ngadeg sing nyang. Kuwi lho, buke ngene wis dicepake ngawur. Ibu anani. Ibu ki semakin lama dan saya ibu kali. Apa? Kuwi iki Mau aku lho terus tiba yo tamat. malah Jenengan niku semeneng saya usia semakin saya wae kok nggih. Izin wae kok. Usia semakin bertambah jenengan niku saya kula tinggali lho. Saya kaya bocah. biasa. Uangnya Arep golek-golek ngono kuwi. uang ini gitu. Paitane dagelan pengen dremis sih kayak angel lho. Loh, kowe gak ngomong ngono. Nah, saya aku ini selalu berbicara. Aku ini ya itu saya pakai nggih. Saya nggih baca nggih. Aku ya dakil tapi itu saya itu selalu berbicara dengan apa yang menjadi kenyataan. Nggih. Bocah kita bocah. Dan aku tak sakon kaya Mas Hasan sip. Masa on the beer. Kaya pasar biamu. Pasar. Menjauh bacaan. Pasar. Cantik sekali. Ayo lah. Mereka diuyui mereka. Wong kok musim dono, Bu matur sembah nuwun. Niki pun dipun saketan. Benjang insyaallah donga sedaya para masyarakat, tamu ingkang rawuh. Kowe juga aku wae kanca. Ya aku wong ngomong-ngomongan.
Orang ganggu. Ibu kuwi. Mugi-mugi benjang insyaallah pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah saged kagelar kados dalu niki. Setiap tahun panjenengan mesti nyenengke Kyai Kata. Insyaallah panjenengan mesti pikantuk priwas dipun remenaken penggalih panjenengan. Ning paling kula siji dalane eka, dagelane cukup jo kritik. Oh tak durane udan deres. Napa kok dadak nesu iso. Ibu ngesaken nembang napa? Ya kayak masak ibu kayak masak. Pepele. Iki lho, ibu ki religi iki. Pepeling apa anu Bu? Mau jenengan ngopo? Oh, pepeling sampun lho. Mau jangan wae guyu lah pepeling bareng ning karepe wong mau sampean nyuwun aku anu PP apa. Kuwi ngawur apa? Bu iki senengane. Nyapur. Dadi paling kuwi. Kowe ngrangkul. Kowe ngrangkul. Kowe dek iki salaman karo gue nangis lho. Kaya apa? Kali-aline rene kok. Dadi kadol yo mangan loro dhewe. Libure kesukane karmane kesenengane Religi, Pak. sesideman. Sesideman. Mau religine pepeling sampun. Nggih. Sesideman. Bu, yang saya nggih. Bu, yen mirsani ngaturke napa dumateng sedaya warga masyarakat sing dalu mriku mirsani ngaturke napa? Maksudnya ucapan apa ngoten lho, Bu? Cetuk mikir ngoten lho, Bu. Kalau mae, kalau dan kok cepat aku sudah pelan-pelan saja. Matur suwun. Matang. Nonton yang bau. Amin. Insyaallah ngajeng tahun ngajeng derek gitu. Ya, Ibu. Tak dongakne tahun ngarep rego jagung tembus rego sekilo 20.000. Nggih. Dongakne, Bu. Betul. Nggih. Dongakne tok ya ngurangkan awakmu sih susah. Dan nggih. Dan nembang apa? Anu sing nembang Oh, kali kuwi. nggih. Dan sing nggih. Eh, Oh, kabeh, kabeh, Pak. Mbak, kabeh. Semua, Kabeh, Pak. semua. Monggo, Pak. Kabeh, Pak. Enggak ngerti, Pak. Andane Kabeh iki sindene tok apa bakul sosis ora mbokon nikah. Kabeh. Kabeh sing ndi lho. Kabeh buke iki ben rame sindene dijak jumeneng kabeh ora ono sing ngesani. Lah iki ora kon sinten kabeh, kabeh. support Kabeh piye? iki rene lho. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya Begadang boleh saja. Kalau ada Aku ora setuju aku nek sport begadang iki. Buke nganggo jilbab kok begadang-begadang. Loh, maksudnya ini lain artinya tidak apa-apa begadangan. Oh paling gak iki religi ngono. Religi apa? Religi kok. Ya. Pamane Allahumma sholli wa sallim ala. Kuwi tenan. Pomo angel coba. Angel bisa. Lho. Nah, bisa sing foto salah kowe. Bisa. Bapakku itu ibu muslimat. Iki sing ndek nyanyi kuwi yo nderek. Tak toto lho kowe. Lho iso lho. Lho seneng jajal. Lho, iki lho gowo berkaturan. Lembangi kamu. Sekali lah. Sisi Demang. Sisi depan gitu. Kowe ngawur tenan. Apa lu ibu? Lah iki lho Ibu. Bu iki duwe apa jamaah lho. Iya, Iso iya. rutinan barang. Wah. Mau nembang ini mbok kira apa? Sakit ya Bu kalau nggih. Bapakku NU ibu muslimah, kang masku ansor. Malah ayo dong layak.
Ya sesi depan jelek sih. Depan. Ayo, Mas. Ibu yang ngasoming. Maju sih. Karena si gapeng kowe. Maju. Stop. Diluruskan dong. Nah, Bu dikawal, didampingi. Bu didampingi. Nah, wis didampingi kok. Terus. Presiden itu gendeng ngabene piye? Hei! Presiden kuwi piye to, Pak kok? Lah ibu kok damping kok ngene bukan melotot. Maksudnya ibu ki ditunggoni. Ora didubur. Ibu ditunggoni, ayo. Rumah salu ki bos kampleng lho. Kata kok. Kowe nek diajarno dinyanguran lho kowe. Ora ngono, Pak. Ngomong maksud ngomong. Ngene lho. Masalah ibu ki di ibu nggih. Dinyanyi kowe. Ya, ibu yang ngasoming, kok didamping. Yo, sisi depan, Mas. Yo. Wah, di bawah nih. Sing bawah nih. Mbak Presiden. Yo. Ayo, balinin. Dari sana bawah nih. Wiwitan nih. Stop. Dilarang. Ini siji kono siji. Oh. Sini. Ganti satunya. Oke. Ganti Kuli Ratna Sapri. Kuli. Sowan menyang kutha. Wajah. Kurang kecil, Bu. Ya. Lewat. Jos, ibu kok, jangan ibu kok takut ibu. Ibu mereka tahu temut audisi bintang tempura. Bintang Pantura. Kowe ngawur sesuwi kowe. Swara kurang premono ning wasis. Ibu. Wah, tepuk tangan kowe hebat. Ternyata ibu mempunyai suara emas. Ibu ki pecinta sinden Buajina Mbak Indah Laras iki wah. Iki balakane lho. Iki balakane sinden kondang di Sutar. Marang Bendara ya sulesta ngidang-ngidangake alis. Oh, iso tenan to piye? Bener. Oke. Hebat. Ya, ukur. Thank you.
Wah, bosok amplopnya diweke terus ngumpul kabeh. Matur sembah nuwun, Bu Aja. Sawah, kok isuk sampe ketularan kan. Kula niku nuwun sewu, Pak Eko. Pripun, Mas? Kula Bu Aja. Kula niku arek ibu niki saka ibu kula piyambak. Saestu kula niku ya kadang-kadang dolan mriki, kadang-kadang ibu niku dolan nang griya kula. Jadi Gusti Bu Aja sendiri saka ibu kula tadi nuwun sewu. Kula niku griya wis ngeten iki. Nggih ta? Nggih. Ibu Aja nggih. Gak wis kesel sak sesideman. Lagi depan karo. Siap selalu nggih, Bu. Nggih. Oh, ibu lek Ibu kok negang niku, Bu? Niki. Niki. Mboten mau mantap to, Mas. Malah Betul napa-napa, teng mriki ngene balayan nggih betul napa. Bebas nanggapi bebas. Ajeng rikas-rikas depok napa. Lagu ora. Pun duwe teng mriki ali kula mengke. Iki nek bejan mriki kula bejikasen lak mboten Nggih, jam rayo Ibu. Ibu teng mriki. Ibu enak ya, napa? Mantap. Pati pojok. Oh, bu mriki nggih. Oh, nggih. Banyak pengen menikmati kok piye to, Mas? Pokoke pojok ibu iki sing agam lho iki. Anu Bu nyemak punten pindah nanti. Bokon wira, wiri. Terus ya, Mas. Ya. Pon gue ke sak dangane penggalih. Nggih, Pon. Renjel sama Puli, Renjel sama Puli jurang bareng. Rek, ayo rek. Laku. Ada dua presiden. Oh, Ibu bisi aku. Ibu. Biyen nono aku wis cacah. iya kok, cantik kok. Raga ki bakale Suda, rupa bakale ya Sirna. Wis ora kena digetuni. Malane lagu dasik nom-nom ngene iki. Wong sone tuwek sarek uyat-uyut tok kok sing. Sampeyan manut di. Anu sing nanggap aku. Loh, iki lho. Tembange tak kene, Mas. Napa? Oh nggih. Nggih. Siap. Sampeyan lho. Tembange tak kene sing kotor sikal karo ben ketok hidup. Oh gitu nggih. Masa iki kabeh sing nang boko wis gitu. Masuk kuwi ngidure suasana. Oh, Mas. iya, iya. Ibuke ben menikmati tembange lawas ini diulang kembali. Oke. Capek gunung suwe ndak dinaik. Oke, siap. Dengan capek gunung. Niku nggih pas semon sing apik, Mas. Nggih. Apik gunung ki payung kok. Kula kali. Wis sembarang sampe kowe ndi? Oke. Ya. Kali niki mon padha dhuwure. Iya. Kok gak boleh sikil. Bener. Bu iki ben nikmati wis rasa gagas buwe. Bayari ya. Ayo bayari koyo apa ya. Kowe ning ati elek balik separuh. Dinake sing kowe nang sing diklaim sik iki. Ya. Jangan gitu aja gitu. Nggih. Niku ya anu Bu, mangke Kok ngapun. niku napal. Ya. Bu kali donga metu iki tirakat to. Ya. Ayo sing dhisik sapa? Lah wis dijilek kancane ndak lagi dan liyane lho. Ya kan. Bayari salam sini. Yo yo nyek. Salam sini. Pojok. Jel. Sampe nek ana masuk tok jog aku. Ah. Lah kene lagi kiri Bu coklatne. Oh, iki malah ya kene kok. Ya, marmo. Ora ngarep ngono kok. Ngerti ya dhewe. Aja bulan sepeda tebon-tebon tapi. Semangsamu kowe manuk bubut. Pak kowe dadak. Ya. Sampe dulu ya, Cai. Wis to ibune wis nuwun sewu oh ya sapa. Sungkan ya muncul. Ranjel dhisik to? Nggih. Sing sopan lho ya. Niki pun sopan ora sopan ayo. Niki termasuk sopan, ora sopan ora klamben kok. Ya. Saben bengi Maksudnya, Pak. Nggih. Oh, nah.
Sama nyapa kok loyong wae. Kuwi ngono ya, Pur. Yo. Mas, aku didange koyo kuwi ya takon no. Aku juga yang koyo kuwi sama jelek mas sama saya to. Seneng aja ya seneng ae. Akeh wong iki lho. Aku ora nek wong seluntal sungguh. Ya kudu ana bergas terus to, Mas. Tak dudun aku sudah musuh rengat. Musuh dhewe isu jengat. Ya. Apa nurana ya? Sembarang rumah karepmu ora karepmu. Tuh, Oh mburi wae. titip dikit. Wah. Sedo pambok tipik-tipik. Rumangsamu. Kira jane ibuan apa kok iso? Ibu ki nyemakne nika bakul sentolop. Jadi nikmati tenan. Ibu diatur ya. Ya. Mas, tenangan. Sikile begagak lho, kalah. Begini apa kok? Padha sithik lho kok iso. Dan diklan aku. Yen mamaca. Awake dhewe, awake dhewe. Nah, sikile begagak. Ngomong karo. Oh. Napa mbok ulat-ulat iki? Apa? Tapi ngedok sih. Kuwi iki mancing, mancing. Ojo ngono dong. Nanti ini biasanya gini, plok. Lo encer. Lo encer. Kasih. Ya. Loh, kalau bojone kok ngedek-ngedek ini. Terus kok. Kowe lah yo you have. Oh yes, yes. Aku pengen kan ada naik di HP lah. Oh. Lu tak ceritanya HP itu kan. Ngomong karo. Wah, bisa Pur. Pur, Halo. awakmu kan udah kroso. Digelengane udah semangat blas. Anu Pak, ndak kroso loh Mas. Jelas berangkat ya semangat. Seko ngene digelengan kok. Sisi Ya gerak. wes, dos ini loh. Ngono kok sudah mampu. Kudune iki ngene lho, kudune dah dulu dah. Det. Dadi campengane kita ndelak dulu dah. Det, dah dulu dah. Det, dulu dah. Det, mundur tak. Tak iki ngene. Ngono lho, ayo. Kosek. Wes ngomongi dah dulu dah. Det, dah dulu dah. Det, dah dulu dah. Det, dulu dah. Det, tumpak tak. Lah ngono lho, ayo. Wah, tangane. Dah dulu dah, ayo. Dah dulu dah. Ayo. Cicak. Oh, Angel men. Ayo gumu lah. Ya, ngono. Ah. Dengan. Oh ngene lagi ngene. Hei, bola ning mitra-mitra ya. ayo, dah dulu dah. Ayo. Ya. Dulu dah. Dah dulu dah. Nah. Tung tung. Ya. Tak tak. Nah. Waduh. Sing semangat. Mas aku sing terus cendek, Mas. Ndak iso maksimal karo kuwi kok ndak iso Kok maksimal. makanya neni itu tuh lah. Ya lah aku iki iso iso ngomong nek lah nyontoni. Lah kowe aja ngomong, aku bisa ngomong ya kudu bisa nyontoni. Sing rada dhuwur Mas. Ora iso, iso. Wong aja jar kon iso ngomong ora iso ngakon. Sampeyan iso? Iso? Wong aku tukang dinglek ngagru tak dinglek. Bisa. Dipengen. Dek Ana tuh. Udah ini jepeng terbur, ora tau balik kok. saya baru wangsa aku. Enggak. Ibu iya lah nek dinglek kan. Omor masa aku wong sepele. Bu, udah deh Bu. Wah, agak biro salerane. Ngene lho, Rek, dinglek iki macam Ibu. Jenengan jeneng apa? Nah, kalau gitu kok buntut. Dan ini jarak kok wergul. Ngene lho. Dajinge iki. Tak dinglek sing endi iki?
Ya sudah, sudah tahu dong porsinya masing-masing. Sopo? Monggo diaden. Monggo jengglek diaden. Saya kok gak gelem koyo aku koyo masmu ngopo. Gila. Gila lho, Pak. Ini bosmu gila ya. Gila matang. Ini kok gila Takut. Lacaknya Ini dokter ngadu kok. Umpama sampeyan Mas sampeyan umpama sampeyan. Kepresin kaos kaki lho, kepresin kaos. Mas, Ya apa? jarang lalu ngatok kok, lalu. Kata badminton. Dikejar sing apik. Tadi itu tak jiran dhuwur. Nggih, Pak. Ngono lho. Landaru Bu, monggo diajeng. Aku wis baru kok garapi kok. Ora, sama kan digorus kan ya skill bisa kalau kan digosok. Kan itu kenceng nih. Sampeyan, aku nduk kan sampeyan nduk. Kalau nggih. Biar nih, Bu. Ayo, Raja. Duduk. Ya. Minggir. Cek. Ayo, duduk. Ayo kamu berdiri. Duduk. Wah, kok angger sih. Ayo kamu duduk. Duduk. Oh iya. Diri. Lo berdiri. Ayo sampeyan Ibu ini sedang dia. puri lho. Pacitan. Lah kuwi kleru lho sing Lah untuk gandengan iki bocah kayaan. Ngene iku badan. Oh. Biyen mau aku nono sing diseret kritik kudu cakep. Ya. Jalange mati lono. Ini apa aku jajan ibu kok? Ora apa-apa to nyawang. Ya. Ayo kita. Mas sampe sabar to karo aku. Aku kene jamune merasuk. Salah iki ora. Wis kagum kandel. Aku kaya ngono. Jabumu cem-ceman godhong remuk bolo. Ya. Lah apa to? Iki wayane dolanan cah cilik iki lho. Setike iku laru kok iso. Dapet. Ya apa kok? Puding. Ayo. Lu nok beda sedikit. Ya. Kamu. Aku lho. Sampai betul. Iya. Ya, masuk dua.
Ini dia lele gedung. Iki kaya iki. Ini dak tawari. Dolanane wong biyen nek Dolanane wong biyen. kali. Jalan ini, Pak Duri kok terokne wong kritik. Pas. Ya. Mikir iki. Belik kok iso. Dolanane wong biyen ngene iki. Tak biyen. Pas, banyu iki dolanan. Mentas. Ya wes nyemplung. Begini ya. Ini ya. Jangan bikin suta-suta itu. Loro. Arek ya. Tapi ini nggak cepat tak? Kok muni loro ya. Ya. Siji, loro. Sekir ya dong. Pakai jari ini sekir. Cacat. Lah wong itu atus sampe sulap ning burine lho. Ora apa kowe? Lu kantok. Cacat. Akhirnya kan ngerek serabah. Ya. Panas. Panas sedang. Katok ilpane apa, Mas? Katok ilpane apa? Gambare lho Apa, Mas? Pokemon. Oh, itu. Sing sitok jelirit. Wah, masa gas kan? Iya, jelirit. Oh, jawabannya bening masa. Pokoknya ya. Jelirit. Udan panas haling-haling sepi gunung Dan bisa ngalor aku susu sama maka jembat-jembat ikut pasar.
Terus ini gini. Mary. Mari tombol. Iya. Mari tombol. Gini. Tol jae nacae capul jae aku tolane padang sampe padu tol jae nacae capul jae ji tolane padang sampe padu kare siji apa Iku ana pamundhut saka Pak Basroni Dewan Gerindra Tulungagung Mas. Ngersake Dino. Ya. Dino aku pengen kendangane terbuane musiknya variasi Mas. Berarti sampean aja lemah. Variasi maksudnya digunakan kae. Variasi kae. Amat aku apa jenenge? Inovasi. radiasi Satu lagi, kita sekarang ngomong. Ini. Dino nging. Nyun sewu nging. Bu. Ini untuk aku Bu, Bu. Aku ora iso ngaku lho, kejejeg lho. Iso ngaku berarti leres. Ya kentenan lah. oke makanya nih kumpul kau gilir pantos Ini namanya hidup. Terus ya Mas. derek Kue entok walat yang derek omongan adik kita senang bangga Salamnya. kurang pasti penting Cek dengar pamit. Soalnya gue nek mikir terus ngatani sangumu sapa. Iya. Iku mau ya nek pamundhut kok Mas. Nggih. Udang kuning dong. Nggih. Udang kuning. Ya. Diaturake. Iki pundhutane Mbah Paijem. Ya nyaluke udang kuning. Ya. Iki diaturake. nggih Untuk enak. Udang kuning gak di meter itu karo kowe Mas. Dimitri kali Medaku nggih Joko Marat sakit bubuk asmara sakit. Oh iya bubuk. ya lepas dong Apa? udang kuning ini paling enak dimitri kalau dia wadon Udang kuning ki asline tekone gede kok. Mbah Sule. Oh iya. itu dagarnya mau kasih ini kita iso ya Kalau bubuk asmara ya dok, Bapak Jem ini tak sambung mbak boten udang kuning tok, nek tak tambahi karena Bubuk asmara. Bubuk asmara. Nggih. Kali kula kitunke anu langganan kula soto tenggene ngadi luwe. oke Iki Pak Dik. Iki langganan soto kula ini pakai tenggene. dua satu lagi dulu Anu, soto Pak Joyo, Nggih ta. Paradi. Paradi. Pak Joyo. sadinge, piye kok diretake. wah ini si tok wah ini si tok Berangkane maksudku Nggih. Biasane langganan Ya, Mak. Ayo. Dia anu Bun. Kamu ngomong awakmu kok ora jeneng iki Mas aku endah. Nggih pun ganti endah boten. Ora, maksudnya iki anggun iki pasuryan katon indah. loh anggun ki ya endah anggun itu juga endah Ayo. Dia diaturake. Ya. Awan ning omah wis ora kerasa. Thank you.
Kirang abdal mawi boten dipun ngalaken karya panjenengan. Yo, lirin. Iki pundutan kok, Mas. Nggih, Saka dulur kula neng. Yo. Mas Koko. Yo, Mbak Yati warung Tegalan Kandat Kediri. Ngersake Bratasena lagune dhewe. Yo, Bratasena, Mas. Nggih, nggih. Dipinangani dening Hoilin Azizah. Iya. Iya. coba dong nelongso Jamane zaman netoso urip pantenane kudu nyerah omongan hati kudu tenang kamu kare-kare ulah kocok-kocok jadi nomor biasa aku Bratasena kuwi ditembangke ririn. Oh, ya saiki nek ririn. Nggih pancen ya ririn enak. Iya, kuwi enak. Iya. Mas aku wae. Ya ya lah. Sarene awakmu nyanyi ya. Terikat kok dodo. Jadi gen pas. Ini ndak. Dadi Opo ora? Nembang rangsang iki karo nembang Bowo beda. Dadi lek irama rangsang. positif. Cedhek ning gagah. Rikato Dian Bratasena. Kawan. Ya. Dari wae Jowo. Ya. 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 Tak contone. Ya. Ya. Allah, Ayo.
Dian Sariro Thank you.
agenan kena. Ya, tak jajal musiknya. Pas iki. Ya. Yo. Teko weninging Mbak Yati